minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-zahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Wonten ing dusun Kali Salak desa Kaligowong, wonten ing Wadas Lintang Wono Saba, ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati sangyaning keluarga Ranting Kaligowong, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula tresnani kula banggaken, ingkang tansah kula hormati sangyaning para sesepuh pini sepuh para alim para bobo yai ibunya ingkang tansah kula ta'zimi, wabil khusus ngarsanipun Rama Kiai Haji Muhammad Ma'ruf ingkang tansah kula ta'zimi kula mulyaken lan sedaya sangyaning para alim para kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi, sangyaning santriwan santriwati wali santri ingkang tansah kula tresnani, pemerintah wonten ing Forkom Binca Wadas Lintang, Bapak Camat ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati kula banggakan, dari jajaran dan Ramil Bapak Kapolsek ingkang mewakili jajaran TNI Polri, Babinsa Babin Kamtibmas ingkang sama-sama kita hormati. Arsanipun Bapak Kepala Desa wonten ing Kaligowong yang terhormat Bapak Dr. Andes Haji Zainuddin ingkang tansah kula hormati dalah Bapak Kadus Miftahuddin ingkang tansah kula hormati selaku jajaran panitia ingkang tansah kula banggakan, lan ugi sedaya warga masyarakat Kali Salak, warga masyarakat Kaligowong, pemuda-pemudi Kaligowong, Karang Taruna seluruhnya ingkang tansah kula tresnani, lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, tamu-tamunipun baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma monggo Pak Bu kula dherekaken maneka puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunya dumugi bincang wonten akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa alana wa auladana
وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم وسلم على سيدنا محمد بشرى صلاة تبشرنا بها وحلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلبتنا من يومنا هذا إلى يوم sarana. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin busra salatan tubashiruna wa ahlana wa awladana wa jami'a masayyidina wa mu'allimina طلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. terakhir Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, wana sapa wadah selintang kaliko wong kali salah. Kula jenengan apapun wujude nang kaliko wong, walaupun kula jenengan ayune nang kaliko wong ora seayu ayu ting ting, walaupun kula jenengan bapak-bapak dadi wong lanang ora sengganteng aliando, tapi kula jenengan walaupun ayune ora kaya sing nang kana-kana, bahkan nganti ana piyayi Wonosobo kaya-kaya rada setengah iri karo ayune wong Arab, karo ayune wong Eropa, karo ayune wong Afrika, karo ayune wong Cina Jepang. Wong kakean nonton TV ya kayak kue, kakean nonton film Hollywood, kakean nonton TikTok, sehingga insecure, minder karo apa yang kita punya nang Wonosobo. Nomor siji, secara bentuk makhluk menungsa kita adalah makhluk sing paling ganteng, kita adalah makhluk sing paling gagah, walaupun ora seayu masyarakat Arab, ora sengganteng masyarakat Arab, ora segede dhuwur wong Eropa, ora seireng wong Afrika. Tapi apapun lah, kita adalah ciptakane Allah terbaik nang alam dunia. Secara bentuk tubuh kita paling apik, secara panggonan kita adalah mapan teng tempat terbaik Gusti Allah sing manggon nang alam dunia. Wonosobo adalah tempat sing gogoletan wong sejagat gumirat. 3,5 abad landa manggon nang Nusantara,
3,5 tahun Jepang kepengin Wonosobo. Mergane Wonosobo adalah Atlantis yang hilang, swarga dunya sing mapan nang alam dunya wujude Wonosobo, di mana tempat sing apa-apa dadi, apa-apa tukul, apa-apa anak. Srengenge Wonosobo ora kelangan srengenge, beda karo Eropa. Eropa 4 bulan kehilangan srengenge, mulane nalikane musim salju orang ana srengenge, wong Eropa butuh iwak dilebokna kaleng jenenge sarden. Tapi Wonosobo ora butuh kue, mergane nang Wonosobo apa-apa ana laut Cilacap duwe, walaupun Wonosobo ora duwe laut. Tapi nyatane Cilacap dolane maring Wonosobo. Maring Dieng Banjarnegara, maring Dieng Wonosobo, maring di papan tempat gunung indah Dieng Batur daerah Banjarnegara, teng daerah alun-alun Wonosobo napa-napa wonten sekolah teng Kalibeber, nyatane teng Wonosobo. Saling membutuhkan, saling melengkapi satu sama lain. Konco-konco kulo teng Wonosobo ketika dolan Cilacap ngejak kulo, Mas dolan laut iyo, kulo nek maring Wonosobo ya dolane maring gunung. Mungkin kulo pesisir kidul dolane ya maring gunung. Artinya apa? Saling melengkapi. Apapun jenengan wujude nang Wonosobo, nang Wadah Selintang, luar biasa secara tubuh. Allah ngendika laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Manusia adalah bentuk sing paling apik. Kaya ngapa modele, walaupun kalah karo wong Eropa, walaupun kalah karo wong Cina Jepang, walaupun kalah karo wong Arab, tapi orang ana barang kalahan mergane wong nyatane digawe ayu ganteng, dudu berkala kalah menang. Nek kalah menang jelas anak plus minus. Iya Eropa ayu ganteng, kenang apa digawe gede dhuwur. Wong Eropa rata-rata gede-gede dhuwur-dhuwur, lemake gede, beda karo Cilacap kados kula cilik tapi kan ganteng ya. Berarti kalau matur ana plus minus. Mergane ayu ganteng ora kena nggo kalah menang. Setiap Allah memberikan kepada makhluk-makhluknya apapun itu duwe fungsine dewek. Contoh, kenangapat masyarakat Eropa digawe gede-gede dhuwur-dhuwur. Kita setelah kenal lita'arofu, setelah kenal kemudian tukul yang namanya saling pengertian, saling memahami. Anak timbul kata-kata oh iya ya, mikir nganggo akale dhewe. Mergane apa? Kita punya rasa pengertian setelah kenal, terus setelah itu ada rasa pengertian. Ketika kenal mulane Allah ngendika lita'arofu, kon saling mengenal. Setelah itu orang mau kenal, saling pengertian. Mas, tenang apa Eropa digawe gede-gede dhuwur-dhuwur? Bisa jadi Eropa setengah tahun orang ana srengenge ketika musim salju. Musim salju di bawah 0 derajat Celcius, ademe kaya ngapa digawe gede-gede dhuwur-dhuwur, lemake akeh. Mergane apa? Nek musim dingin pada ora cepet mati. Karena apa? Awake anget. Daharane roti, daharane iwak, daharane daging menghangatkan tubuh. Karena nangkana setengah tahun kelangan srengenge, beda karo Wonosobo. Orang anak kata-kata kelangan srengenge, wong saben esuk srengenge teka, saben sore srengenge seluruh niku Wonosobo. Setengah tahun wit-witan entong kabeh gara-gara ketutupan salju. Teng mriki napa-napa dadi kates. Teng Wonosobo Dieng dadine karika digawa Wadah Selintang dadine gandul. Dadine napa? Luar biasa Wonosobo. Tetukulan napa-napa wonten, apapun ada, wit kelapa dadi, wit pelem dadi. Teng mriki napa-napa tukul payung betukul. Wonosobo kurang napa? Subur makmur hebat niku Wadah Selintang kali gowo.
Arab digawe gandreng-gandreng ayu-ayu mergane apa? Li ta'arofu, kenal kemudian saling pengertian. Iya ya mas ya, kenang apa wong Arab digawe lahir ganteng, lahir ayu, mergane apa? Li ta'arofu, setelah kenal jadi pengertian. Bisa jadi kenang apa Allah gawe wong Arab ayu-ayu ganteng-ganteng mergane Arab kangelan banyu, masih ora atus tetep ayu tetep ganteng. Senajan ora adus ya tetep ayu tetep ganteng. Cina Jepang digawe sipit-sipit tembem-tembem mergane apa? Daerah Cina Jepang niku belahan bumi utara, srengenge nangkana lebih lama dan lebih jelas daripada di Wonosobo. Mulane nek ora sipit mbok silo. Pengertian ini kan timbul rasa setelah lita'arofu, kenal kon pada saling pengertian. Mulane kula matur apapun wujude kita manggonang Wonosobo makhluke Allah sing terbaik, sing paling hebat, tempat sing dipengini wong sejagat, tempat sing dikepengini wong pirang-pirang. Srengenge nanggane selalu ana udan walaupun urung teka, tapi insyaallah ana pangarep-arep tumurune udan rahmate Gusti Allah. Beda karo daerah Eropa anane salju, nek salju kaline pada dadi es, banyune dadi es, iwake pada mati, godhong-godhong pada ambrol kecuali nopo? Cemara. Pertanyaannya adalah kenapa 25 Desember pakainya pohon cemara Natal itu? Karena nalika Eropa musim salju selawe Desember godhong sing urip hanya godhong cemara. Tapi nek Natal asli wadas lintang bisa nganggo godhong jambu, bisa nganggo godhong pelem, bisa nganggo godhong kelapa. Karena di Eropa ketika musim salju selawe Desember Natal, pohon yang hidup cuma nopo? Cemara. Selawe Desember godhong ambrol, banyu dadi beku kabeh. Mulane srengenge nangkana kurang. Arab banyu kurang, tengriki banyu pirang, iwak pirang, nopo wonten. Afrika kenang apa digawe ireng-ireng ngedos niko jenengan li ta'arofu. Mas, walaupun ireng nyong nang Wonosobo ning ora kaya matur nuwun, ora kaya irenge piyayi Afrika. Kenang apa? Teng Afrika Allah memberikan hewan sing paling buas, gajah sing paling buas, macan sing paling buas, bahkan lemut nang Wonosobo cilik-cilik, sak ureng-ureng, sak laler be separone laler. Tapi nek lemut teng Afrika lemut kebo, lemute gede, ora mempan baygon, ora mempan cap king kong, ora mempan obat nyamuk, ora mempan. Kenapa? Lemute gede-gede. Lah teng mriku pripun carane obat anti nyamuk? Obat nyamuk niku napa? Mboten mempan baygon, mboten mempan obat nyamuk bakar, obat nyamuk basah, mboten mempan. Nganggone apa? Anti lemut. Untuk menghindari gigitan lemut, Yai Afrika nganggone kotoran gajah dicampur uyu jaran, dikudek didelan nang awak niku obat nyamuke wong nyatane. Lemute Afrika sejempol jempol gede hewan buas nang Afrika pirang-pirang. Kenang apa digawe ireng nek doyok macan umpetan ora kewenangan. Jalane digawe putih dioyok macan yo diburu mawon. Mulane jenengan bersyukur walaupun jerene kula jenengan ngendika wong piyayi Wonosobo ora seayu wong Arab, ora segede dur wong Eropa, rusa minder. Kenapa? Inilah Wonosobo Atlantis yang hilang, sing dikepengini wong sejagat gumilang, sing dikepengini wong sedunia pada kepengin Wonosobo, tempat Atlantis yang hilang. Bumine Allah sing manggon nang dunya tempat terbaik surga dunia, sing manggon nang alam dunia nikilah Wonosobo. Secara fisik laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, manusia bentuknya paling apik, paling ganteng, paling pinter, paling gagah, paling bagus, hebat. Srengenge bisa diolah dari listrik kalau ndak manusia, mboten. Banyu bisa digawe listrik kalau ndak manusia, mboten. Seluruh nang alam dunia takluk oleh menungsa. Hewan takluk kabeh,
wit-witan takluk kabeh, semuanya takluk nang menungsa. Mergi nopo manusia adalah makhluk sing paling ganteng, makhluk sing paling bagus, makhluk sing paling sempurna, makhluk sing paling pinter, makhluk sing paling menangan, makhluk sing paling menangan. Gajah gede dhuwur kaya ngapa, nyatane nang sirkus nggo tontonan menungsa. Macan kaya ngapan kebun binatang ana pawang macan, udan juga ana pawang udan, ana pawang jarene ana pawang udan. Des toko ula mandi ya upase kaya ngapa, wisane kaya ngapa, kalah oleh manusia. Nyatane ana Panji si petualang pawang ula nyong ya pawang ula koros. Ula gede tahu tawa kaya ngapa, mandi upase wisane kaya ngapa, takluk oleh manusia. Macan takluk, gajah takluk, semuanya takluk. Wesi atau saya kaya ngapa, takluk oleh manusia. Digawe gaman, digawe keris, digawe apapun itu kalah oleh manusia. Alam kalah oleh manusia. Gunung dikeruk takluk oleh manusia. Dadikna pemukiman kurang nopo. Nganti Gandarwo wedi karo menungsa. Gandarwo yo takluk karo manusia. Contohnya nopo? Mbah Manap Lirboyo 56 tahun Mbah Manap Lirboyo dahare mboten dahar nasi, dahare mboten woing dami, poso ngrowot. Ning ngilari dahar nasi jenenge poso ngrowot. Nek dahare mung perkara gegodhongan jenenge poso ngidang. Sedina mboten kendang srengenge, mboten metu ngumat, peteng dedet nang dalem jenenge poso pati geni. Puasane samparane teng wuwungan omah, cemantel si napa samparane teng inggil sira teng ngandhap jenenge poso ngalong, poso mute, poso jam 40, poso jam 80, ngilari lombok sega gula uyah dan sebagainya ngilari daharan apa tertentu niku posone wong Jawa. Mbah Manap Lirboyo 56 tahun tirakat dahare mboten dahar nasi, mboten dahar sekul, dasar dahare napa, dahare yo uwi-uwian, uwi butin kembili ganyong bisono muntul butin kembili ganyong bisono tumbuh-tumbuhan pala pendem nika daharan ingatan 56 tahun. Suatu ketika apa yang terjadi diperhatikan, ternyata koyo-koyo uwine sing didhahar Mbah Manap niku disimpen teng salah selebih teng nopo longan, ternyata uwine ilang, uwine berkurang, padahal Mbah Manap mboten mundut. Barang diteliti ternyata dicolong oleh Gandarwane nyolong uwi. Akhirnya Mbah Manap Lirboyo pinter, akale hebat, lucu, tapi untuk menyadarkan Gandarwane nopo uwine disingkiraken diganti karo gadung, iki kurang ajar Gandarwane, titeni akhirnya diganti karo gadung. Uwine disingkiraken sedaya ganti karo gadung. Akhirnya Gandarwane gak nyolong butin, gak nyolong bisono muntul butin, sing dicolong adalah sing dicolong gadung, sing dipangan yo gadung. Tengah wengi Lirboyo geger kocar kacir mergane anak Gandarwa mendem gadung, akhirnya geger puting beliung. Loh ya Allah, geger wekdal semanten. Akhirnya Gandarwane nyuwun tobat karo Mbah Manap Lirboyo mergane wis kadung nyolong uwi-uwine dikerjan oleh Mbah Manap Lirboyo. Gandarwa suarane yo medeni, Mbah Manap kula nyuwun tobat, Mbah Manap kula nyuwun tobat, Mbah kula mboten mali-mali, Mbah kula nyuwun tobat. Lah salah katuse ngoten Gandarwane. Soalnya Gandarwa kan gede dhuwur, orang ana Gandarwa belangkonan. Gandarwane gede dhuwur, rambutnya dawa ireng. Lah taala Mbah
kula nyuwun pangapura, kula nyuwun tobat, kula ditambani. Mbah Manep nambani Gandarwa nopo karo lengo jarak, tambani karo lengo jarak. Padahal singarane gadung, jangankan manusia, Gandarwa mangan gadung mentah mendem. Tapi kok iso ana sapa gawe singarane masakan lezat dari dadine sriping gadung. Kalau ndak wong Jawa mboten. Gandarwa mangan gadung mendem, kok manusia teng ana sapa bisa bikin sriping gadung olahan yang enak lezat. Walaupun prosesnya ya mboten mudah nggih. Prosesnya niku panjang. Ana dikum diparingi awu, dibersih maning kum mali kali no paring obat napa dikum kali awu niku wis warna-warna, tapi nyatane ilang nopone racune dadi makanan sing enak lezat jenenge sriping gadung. Saking pintere Piyayi Wonosobo Allah, jangankan manusia makan mentahan gadung, Gandarwa mawon mangan gadung mendem. Akhirnya barang ditambani lengo jarak, Gandarwane mertobat ngaku dadi santri Mbah Manep. Tugasnya adalah nggawa banyu, ngangsu banyu karo ember karo pring digawa niku jenenge ngangsu utawa nyenggot nggawa banyu, gawani banyu saka sumur dugi pondok. Hari ini sampun paripurna, tugasnya wis pensiun, mergane wis ana PDAM, wis ana PDAM niki lho. Gandarwa mawon takluk oleh manusia. Mulane kula matur jenengan rusa minder, walaupun ora seayu-ayu ting-ting, ora seganteng Sahrukan, ora seganteng Aliando, terserah. Tapi kula jenengan kudu bersyukur temenanan, jenengan manggon nang alam dunya wujude manusia makhluke pangeran sing paling sempurna, manggon nang tempat sing paling sempurna. Tetukulan napa-napa dadi tetandurane ijo gumadung, rembuyung gegodhongane woh-wohan kang apik, woh-wohan kang gedhe, gembili sakendi-kendi, ganyong sagentong gentong. Hebat Wonosobo, hebat luar biasa. Manusia makhluk sing pinter, paling bagus, paling hebat, tur paling menangan. Ndak ada sing mampu ngalahkan manusia. Kecerdasan manusia bisa nggawe watu, bisa nggawe wesi mabur jenenge pesawat terbang, wesi kemambang jenenge kapal selam, kapal tanker, kapal ini itu ferry, bisa jadi yang luar biasa. Padahal wesi abote pirang atus ton dewek. Inilah kehebatan manusia. Pertanyaannya cuma satu, lalu kemudian kalau manusia makhluk yang hebat, manusia makhluk sing pinter, manusia makhluk sing digdaya, makhluk sing menangan dengan apapun, pertanyaannya adalah apa sing bisa ngalahaken manusia? Manusia kalah karo macan mboten, kalah karo tombak mboten. Nyatane manusia bisa bikin nuklir tanpa reaktor, jenenge tombak baru kelinting. Kalau ndak manusia ndak mungkin. Inilah kehebatan manusia. Bahkan manusia bisa menaklukkan lelembut, jenenge Bandung Bondowoso. Merintah supaya gawe candi Prambanan dilomboni perempuan sing jenenge Roro. Nah, ibu-ibu apal. Mulane sing arane wong wadon nglomboni wong lanang wis biasa, belajar saking Roro Jonggrang ngapusi niku maring Bandung Bondowoso, gawe candi setengah wengi supaya dadi dilomboni kurang satu candi. Akhirnya supaya perintah pericarane ben keluruk ayam dilomboni oleh perempuan. Tadi tenang saja, laki-laki disakiti wanita sudah sejak zaman dulu. Ini kula mboten curhat loh ya, mboten curhat. Bandung Bondowoso naklukna lelembut supaya bisa gawe, diperintah oleh Bandung gawe no yang namanya nopo candi Prambanan. Kurang nopo, pinter, hebat, ganteng, bagus. Kurang nopo, manusia menangan, masyarakat kali salak menangan. Memang citakannya menangan. Pertanyaannya cuma satu, Mas Ulin, lalu apa sing bisa ngalahaken manusia? Sing bisa ngalahna menungsa mung siji, nopo ngantuk. Napa Bu? Apa baik lan sapa baik nglakoni apa baik direwangi ngantuk kalah. Ngantuk kalah.
apa baik, sapa baik, ngelakoni apa baik direwangi ngantuk kalah. Sopir melalui ekspedisi njujukna barang ngantuk kalah. Apa baik nek direwangi ngantuk kalah. Jenengan maca Quran ngantuk kalah. Jenengan sholat ngimami sholat ngantuk kalah, ora fokus. Apalagi neng maca Al-Kafirun Bismillahirrahmanirrahim karo ngantuk dengkluk bubar. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma 'abadtum. Jerdela badbud bolak-balik muter-muter antum badbud. Kenapa direwangi ngantuk, ora fokus, ora nopo, ora fokus. Apa bae nek direwangi ngantuk ora fokus. Al-Kafirun bae molak-malik mergane ora fokus, dele-dele badbud ora rampung muter nang badbud ora rampung. Apa bae direwangi ngantuk kalah. Pengantin anyar ngantuk kalah. Jarine ngono. Kalah. Bapak-bapak udut ngerokok ngantuk kalah. Tiba tegesane kobaran kalah. Apa bae direwangi ngantuk bakale kalah. Jenengan nun sewu diancam santet wong ngantuk kalah. Jenengan dikirimi banaspati kon jenengan kok malam harinya jenengan hidup, artinya apa? Jenengan siyogo ono banaspati teka der seger jenengan menangi gagal oleh nyandret. Kenapa? Kemenungsan mulane turu-turu lah, tapi cara wong zaman kuna aja turu nek diancam disantet ngomong aja turu nang dhuwur amben, turu neng langsung bantalan karo lemah. Mergane setan ora iso ndodok. Setan mboten saged ndodok. Samparane setan orang ngambalem lemah. Mulane nek wong kriyin diancam kutak santet niku biasanya antisipasi ini adalah nomor sing paling utama adalah aja gampang turu. Wong nek seneng turu gampang diplok buta. Wong nek seneng turu gampang diplok gandarwa. Wong nek seneng turu gampang dadi wong bodoh. Wong nek seneng turu ora waspada. Wong nek seneng turu gampang disantet ngomong. Kenapa? Mergane ora waspada. Ana banaspati Gandharwa, bahkan Gandharwa teka jenengan urip nalikane wayan dalu kiriman datang banaspati teka seder. Kon jenengan urip tegese masih terwaspada siaga teko banaspati kewenangan jenengan ora sida nyantet. Kenapa? Kemenungsan. Mulane apa bae sapa bae sing bisa nglawan rasa ngantuke dadi wong menangan. Tak ulangi, sapa bae lan apa bae sing bisa nglawan rasa ngantuke dadi wong sing menangan. Sedangkan ngilmune wong Jawa ora pere-pere, ora baen-baen. Nyenengi wong ora kudu teka maring wonge, garap kang omah. Sun mate kaji kuaji jaran goyang tegoyang-goyang. Ngelawan rasa ngantuke digarap kang omah. Sun mate kaji ajuku semar mesem tak esem-esem. Sun mate kaji kuaji jaran goyang tegoyang-goyang. Ora usah marani maring sing disenengi, wong sing disenengi teka maring omah marani kula jenengan karo ngomong, "Dek, I love you." Kenapa? Inilah ilmune wong Jawa, mampu nyenengi wong tanpa nyentuh jenenge pelet, mampu nyolong tanpa mlebu omahe sing dicolong jenenge ngepet, mampu mateni wong tanpa nyentuh jenenge ibune dene ngapal santet. Sentet, ngepet, pelet, tapi tiga-tiga niki bisa tambar asalkan jenengan bisa ngelawan rasa ngantuke. Lho, arep napa? Tiga-tiga niki jenengan bisa tambar asalkan ngelawan rasa ngantuke. Mergane wong nek seneng gampang-gampang turu, dela-dela ngebok, dela-dela
turu senenge turu kuwi gampang diplok buta, gampang diplok gandarwa, gampang disandet. Wong tur rezeki ora manggon wong sing seneng turu ndak masalah, tapi seneng turu dela-dela turu wong nyatane barokah turu adalah orang maksiat betul. Mulane ulama tasawuf ngendika yang namanya barang mubah itu tidak ada. Barang mubah cara kita napa Bu? Makan, minum, tidur, gimbang nggih mubah. Tapi menurut ulama-ulama tasawuf yang namanya barang mubah tidak ada. Barokah nglakoni barang mubah berarti orang maksiat. Barokah turu berarti orang nyolong peleme tanggane. Barokah turu berarti orang nginjen randanyaran. Barokah turu berarti orang nyolong bebek tanggane. Turu niku yo ngibadah, tapi nek senenge turu ya dadi wong sing kalahan. Artinya mbok yo menungso sing imbang. Mulane kula matur Mas, pripun? Malam tahun baru kan biasanya anak-anak kita pada seneng event. Umur kula nek ora meramaikan tahun baru kaya ora pas le dadi pemuda. Le dadi napa? Pemuda. Akhirnya jalan-jalan metu ngomah sing anak-anak enom bocah enom-enoman niku milenial, generasi milenial. Nek ibune kan generasi kolonial. Anak muda kados kula kan generasi milenial niku kaya-kaya napa mboten marem nek malam 1 tahun baru, malam 1 Januari malam tahun baru belum keluar rumah bakar-bakaran. Tapi akhir zaman ternyata tidur juga dikategorikan ibadah. Akhir zaman kenapa? Barokah yang lakoni turu. Berarti di malam 1 Januari ngelakoni turu lah nyong ta mending turu ya anak apike, walaupun ya anak ora apike juga, tapi juga kula matur imbang-imbang anak apike turu niku napa? Barokah malam 1 Januari turu berarti dia telah menolak kemaksiatan. Sing kudune ada potensi nggo nyolong ayame bakar-bakaran ayame tanggane, tapi dia lebih mending tidur berarti dia malam itu orang nyolong ayame tanggane, orang nyolong bebek tanggane, orang nyolong jagunge nang kebon-kebone tanggane. Walaupun ya turu anak baguse tapi turu juga anak eleke. Barokah wong seneng kedelarung-delarung turu gampang dadi wong sing kalahan. Ngene wong nggih. Mbah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani selawe tahun ngelawan rasa ngantuke teng padang pasir dibimbing tenggurune pun Syekh Mubarak Al-Madzumi selawe tahun dadi piyai menangan gelare Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Raden Mas Said murid Mbah Maktum Ibrahim Sunan Bonang 3 tahun ngelawan rasa ngantuke sing diwaca ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Ngelawan rasa ngantuke jagungi tongkat nunggu tekene Sunan Bonang dadi ratu wali tanah Jawa gelar Enjeng Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga punya murid namanya Ki Gede Pemanahan. Matur karo Enjeng Sunan apa? Kula kepengin duwe wilayah kados dulur kula. Dulurmu sapa? Ki Panjawi Wisoli wilayah Pati. Dulur kula Haryo Penangsang wilayah Jipang. Dulur kula Joko Tingkir wilayah Pajang. Bagian kula pundi? Kowe kepengin wilayah Ki Gede? Nggih. Tak paringi tak tuduhi ya tempat-tempat sing dadi, tapi kabeh mau umai demit umai setan angker. Nggih. Sisi wetan alas Purwa Banyuwangi, sisi lor alas Roban Batang, sisi tengah alas sisi kulon alas Larangan Cirebon, sisi tengah alas Ketonggo Ngawi, sisi kidul alas Mentaok Merapi. Pilihan pun kula milih sing caket mawon. Pundi? Alas Mentaok Merapi. Yo tirakato yo aja seneng turu yo melek yo nggih, poso yo mangan longan turu longan yo nggih. Pinten dinten 20 tahun. 20 tahun nglakoni tirakat, ngurangi mangan, ngurangi turu. Cara bahasa para winasis adalah padha gulangening kalbu ing sasmita amre lantip
men landhep. Aja pijer mangan nendra, mangan wis ngarani nendra kuwi bahasa kuno jenenge nendra turu. Nendra niku turu. Ben kenal kali bahasa Kawi, bahasa sing rumiyin keratonan mriku. Bahasa Kawi turu niku napa? Nendra. Lah nek bahasa Kawi ilang niku napa? Mendro. Dadi mendro beda karo nendro. Mangke wonten sing ngarani nalendra. Nalendra niku napa, Mbah? Raja, ratu. Narendra lemah, Bantala. Apalagi srengenge Bagaskara, Bagaspati. Gunung Wukir, ana sing ngarani Redi, wonten sing ngarani Haldaka, wonten sing ngarani napa malih Ardi niku napa? Gunung. Banyu niku napa? Tirta. Mripat niku netra. Irung niku grana. Gulu niku jonggo. Kuping niku karno. Berarti nek nang wadah slintang ana bapak jenenge Pak Karno berarti Pak Kuping. Berarti kuping sing digadang kuping sing landhep pendengarane. Allahumma lho nggih. Padha gulangening kalbu ing sasmita amre lantip. Aja pijer mangan nendra kaprawiranten kaesti. Sing perwira pesunan sarira nira sudanen disuda dahar lan guling jumbu karo agama wong seneng tirakat seneng poso ngengken hawa nepsune walaupun ana kalimat gamin shaimin laisa lahum min siyamihi illal ju' wal atas akeh wong puasa ora li apa-apa illa kecuali alju niku napa kencot alju niku napa lapar wal atas dan dahaga walaupun carane niku ngaten niku tapi orane kita berusaha nglakoni tirakat poso. Wa amman khaufa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sapa ngengken hawa nafsune fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kecekel papan panggonane. Allahumma. Nomor 2 lantaran mangan longan turu longan mangane dilong turune dilong jam 1 jam 2 wengi tangi gelar sajadah ora ketang rong kecap ora ketang rong rekangat pada sujud ora ketang rong kecap pada nyuwun karo pengiran. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ing wan sindalu kula jenengan pada nyuda dahar pada nyuda turu nyuda guling nyuda mangan niku wong sing menangan tengah wengi pada tangi pada mundut banyu wudu pada copok srana tapa japane nyuwun karo Allah ndonga seranane usahane wis ora kurang-kurang tapane tengah wengi tangi tapane rong rekangat pada salat rong kecap pada ndonga japa serana tapa nyuwun karo Gusti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nas kon pada nyembandingin kon pada nyuwun karo Gusti Allah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad
wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma shalli ala Muhammad. Katuran panitia kula nampi amanah, katuran saking keluarga besar Masjid Baitur Rahman Kalisalak Kaligowong untuk panitia kersanipun mengke kita mengamalkan kalimat al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama, khairun lebih bagus daripada tangan di bawah. Maksudnya mental pemberi, mental ahli swarga lantaran yadun sakiyun, tangane seneng sedekah. Allahumma katuran panitia gandeng kula niki amanat titipan kula sampaiaken. Katuran panitia badhe muter kotak sumangga katur kali kita sholat watan kersane tambah barokah Kaligowong Kalisalak. Allahumma karena nyong sing perintah ya apik sing perintah disit nggih Bu nggih. Nah, pertanyaan garing gawa duit apa ora? Kosong jadi apa? Prok. Anak ya Allah wonten nggih. Monggo Mas katuran kita sholawat. Mas Banser nggih monggo kotakipun napa kali sorban kali napa monggo terserah kali sarung monggo terserah. Muniki kita mengamalkan ciri-ciri ahli swarga adalah senang sedekah, mental pemberi. Allahumma ya robbal as-sakhi qaribun minallah qaribun minal jannah ba'idun minan nar. Wong sing dermawan kaya masyarakat Kaligowong ba'idun minan nar, adoh kang neraka tapi qaribun minallah perkara Allah, qaribun minal jannah perkara swargane Gusti Allah. Allahumma ya dhaibah ya dhaibah ya dawal ayyana isyangalalik wala hawa nadala wala hawa nadala wala hawa nadala ya dhaibah ya dhaibah ayyana bagi Mas janganalik wala wala dana wala nadana wala nadana sarana ya baiba bagi ya dawal ayyakan nadzul ilayya ma anta illa kanzul athiya ghairal bariya nadara ilayya ma anta illa kanzul athiya Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Coba napa yang terjadi ketika Ki Gede Pemanahan matur karonjeng Kalijaga njang Sunan kula kepengin kaya jenengan pikantuk wilayah sing apik
wilayah sing apik ku sentong ki gedhe anane ming omahe demit anane omahe setan. Kula milih sing ndi kowe? Kula milih alas Mentauk Merapi. Yo tirakat yo prihatin yo 20 tahun mriyatine alas Mentauk Merapi mergane kowe omahe demit omah setan wong nek seneng tirakat demit ora ndulit setan ora tapi doyan duit. Demit orang ndulit setan ora doyan. Sopo para jin setan prikayangan ilu-ilu banaspati baju para saso saksi wewe gombe gendruwo kundit tuwing cowok kaki cowok. Tirakat tembang lampir Gunung Kidul mudun-mudun tirakat rampung diparingi kanugrahan Duriyah putra naminipun Danang Sutawijaya putrane Ki Gedhe Pemanahan gelare Panembahan Senopati ngedegno kraton arane Kraton Mataram Islam. Mataram Islam sang sekarang dipecah dadi dua, Jogja karo Solo. Jogja Mangkubuanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Napa Jogja karo Solo ben jenengan luwih ngertos Jogja Solo niki blangkon Jogja niki sandangan Solo. Lho nggih niki blangkone Jogja Mataraman niki busanane Beskap Solo. Angger sing Beskap Jogja niku naminipun Sorjan Surjan Sirojan Muniro terus Mbah Yai ngoten gawe pepadang tumrape wong liya khairun nas anba'uhum linas. Macan mati ninggal welulang, gajah mati ninggal gading, menungso mati ninggal jeneng sing apik sing dikenang anak putu buyut anak putu doeling wong tuwa pada gelem dongak-dongakno wong tuwa kanthi dasare robbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allahumma barokah ngaji seneng sholawat disenengi karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Akhirnya Ki Gedhe Pemanahan murid Sunan Kalijaga duwe putra Danang Sutawijaya terkenal le Panembahan Senopati. Panembahan Senopati bin Ki Gedhe Pemanahan bin Ki Ageng Henis bin Ki Ageng Selok bin Getas Pandhawa. Getas Pandhawa niku duwe kakang jenenge Ki Ageng Wanasaba matame teng Sela Merta. Lho, Ki Ageng Wanasaba kali Getas Pandhawa Nyi Ageng Rang binti Bondan Kejawan. Bondan Kejawan niku putranipun Brawijaya lima raja pungkasan Kraton Majapahit. Majapahit sing maune niku saking Singasari. Singasari sing maune mapane tumapel tesi ke bawah ke perintah negara Kediri raja terkenal le Prabu Jaya. Boyo duwe anak jenenge Angling Darmo. Badhe pripun? Inilah kasana budaya Wanasaba yang luar biasa. Mula karepe kula ngaji teng pundi mawon tidak jauh dari budaya. Ora adoh saka perkara sejarah kersane anak-anak kita dadi wong Jawa, Islami mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruwat. Kita bagaimanapun seneng karo adoh mrono parane, kita tetep wong Jawa, mangan nang bumi Jawa, nginum nang bumi Jawa. Kita makan minum mawon urip gedhe dhuwur nang tanah Jawa. Mula kula suwun kenang apa kula ngaji dimanapun sholawatan dimanapun nganggone blangkon ben jenengan kelingan karo Njeng Sunan Kalijaga. Kalau tidak ada Sunan Kalijaga pripun kula jenengan Bu? Kalau tidak ada Sunan Bonang pripun kula jenengan Bu? Kalau tidak ada Sunan Ngampel pripun kula jenengan Bu? Hari ini orang-orang anyar-anyaran pada ngomong ranana wali sanga niku dongeng, wali sanga niku fiktif, wali sanga niku mung cerita. Kalau ada wali sanga kenapa tidak ada kitab-kitabnya? Ora kober gawe kitab. Kenapa? Terjun ke masyarakat, gawe tembang, gawe lambang, gawe tutur tembung. Ana pengantenan ben wong penganten wong Jawa pada ngaji, ana petani ben pada seneng ngaji kepriwe. Ora kober gawe ni kitab nulis, ora kober. Kecuali bikin kitab Jawa namanya Kidung, anak Kidung Sari Rahayu, anak Kidung Nabi Isa Linuwe dan sebagainya. Ngimbangi anak kitab Waringin, anak kitab ini itu, anak kidung-kidung niku kidung Jawa niku wong Jawa duwe cidakane para wali. Ana lagu gundul-gundul pacul, ana lagu sluku-sluku bathok, nggih ana lagu ilir. Orang sing mboten mudeng yang ngertinin ora ana wali sanga mergane wali sing ora gawe kitab. Ora kober
Kenapa? Tembak ladak wae langsung ke masyarakat. Mbah Sunan apa nak kula niku penganten. Oh kowe penganten nggih, tapi kula penganten lah ben penganten karo pangeran pripun Jeng Sunan. Ya lek Wonosobo ning bakal ngunduh mantu utawa pengantenan ya wis nak kowe ngarep omahmu sogene lambang ya. Lambange napa? Wit gedang karo tebu. Niku napa Jeng Sunan? Wit gedang karo tebu maknane penganten sakloron kalawan mertua kon lantaran wit gedang karo tebu. Penganten putri teng lebet, penganten kakung saka njaba bakale teko, wonge teko pengantene teko gendinge laras moyo, gendinge munggang, gendinge sumup, gendinge apapun itu sing apik-apik, gendinge pelok barang biasane tekane penganten dibabak karo wit gedang karo tebu. Kowe belajar karo niku yo nak napa Jeng Sunan? Gedang tebu mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu. Wit gedang karo tebu piyayi pada selintang urung marem nek urung ana sing rada oren-oren nika akhire wit gedang tebu tambahane wortel kulakan maring dieng tambahe wortel wit gedang tebu wortel berarti napa maknane teng wadah selintang mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu tambahane wortel sawise awor daun teluntel niku napa wortel. Ana petani Jeng Sunan kula kepengin ngaji ya kowe pengin ngaji petani nggih yo ngaji yo na petani walaupun petani yo tetep kudu ngaji nggih pripun Jeng Sunan. Lho kowe kuwi lagi napa manggul apa? Kula manggul pacul Jeng Sunan ya yo kowe sinau karo pacul. Napa Jeng Sunan? Pacul kuwi dikipatno barang sing muncul, barang sing dosa-dosa dikipatno, ngipatno barang muncul kang limang perkara. Molimo iku larangan agama, pacul ngipatno barang muncul uga dadi larangane negara sing kirana kabeh kuwi merga dosa sing akhire dadekne urip sangsara. Dek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira yen kepengin sugih bondo saben dina kudu sing sregep makarya. Makarya ya termasuk ngrumus nomor ya termasuk makar ya goleti mistik buntutan niku. Tapi tidak ada sugih dari judi, tapi wong judi dadi melarat malah pirang. Karena itu adalah sistem iblis. Pertama main menang kan tambah gede modalnya bar niku dikalahaken. Itu adalah sistem iblis. Menang senang dulu, ayo dicakoki dulu, senang ayo tantangan, bikin tantangan, jual karangan atau lumatul karangan bahkan nganti adol bojo goro-goro dolanan judi. Ndek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira kepengin sugih bondo saben dina ayo do sregep makarya. Nanonane lalole wong maksiat besuke bakal dilaknat. Lagune napa lagune rondo iya. Wong maksiat besuke bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi tong mriki rusak tong mriki penak. Coba benih beda-beda tong mriki ning awak dadi rusak mriki tong dadi penak. Dume pada ak nggih wong maksiat besuke bakal dilaknat mergo
bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya mbak ya wis aja padha diterusno anggone padha sregep seneng nglakoni dosa aning wana sapa sing digayuh apa luwe becik ayo nyuwun pangapura ndak pundi badhe tindak iya katingaren tindak wae ora numpak ora duwe duit dhewean apa ora timbang nganggur kula purun ngancani sareng molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara depiyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi lamun sira kepengin sugih bondo saben dina padha sregep makarya lalo lale lalo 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 lele wong maksiat besuke bakal dilanat merga judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya mbok yo wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakoni dosa aneh ngalah dunya sing digayuh apa luwe becik padha nyuwun pangapura Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi wa magasiyan besuke bakal dilanat mereka juga anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakoni dosa aneh ngalap dunya sing digayuh apa luwe becik ayo nyuwun pangapura petani ning sawah Mbah Yai liwat Mbah Sunan teng sawah ngandani nak kowe nyang sawah nggih Mbah Yai ya walaupun kowe nang sawah yo tetep ngaji pripun yo iku kowe lagi manggul apa manggul pacul Mbah Yai ya mulane kowe kudu ngipatno barang sing muncul carane pripun Mbah Yai wesine jenenge apa nak wesine niki jenenge napa jenenge bawak bawak ngipatna barang muncul dengan cara obahing awak ya kuwi jang kanjeng ki
sing pledang-pleding salate aja lali. Nggih Mbah Yai, wis obahing awak aja pada kelalen. Kayune sing nggo cekelan bawak jenenge doran. Sawise obahing awak aja pada kelalen donga maring pangeran. Kan ngoten nggih Bu nggih. Nggih, dadi nang walaupun nang sawah ya tetep ngaji. Ora kudu maring masjid lantaran wong sibuk nang sawah ya mestine nek lagi ora nang sawah ya maring masjid. Tapi walaupun nang sawah ya tetep kon pada ngaji. Walaupun ngaji ora kudu nang acara ngeten niki, walaupun nang sawah ya tetep jiwanya jiwa santri ngaji dimanapun tempat. Oh nggih Mbah Yai, petani ya tetep ngaji lantaran disangoni pacul niku kunjang sunan. Lho, pengantin nyari tetap ngaji walaupun kowe lagi resepsi pernikahan yo tetap ngaji. Ana wit gedang tebu karo wortel bar kuwi ana balang-balangan napa Bu? Onteng wadas lintang napa? Mboten batako mboten. Ngesur suruh balang-balangan sadap kinasi kon pada saling ngasih mengasihi lantaran suruh senajan bolak-balik beda rupane gini git podo rasane. Artinya dalam keluarga orang kena beda-beda no, di mertua di wong tua, di anak di mantu ya anake dewek, mertua ya wong tuane dewek. Seneng karo anake ya kudu seneng karo wong tuane, seneng karo bojone ya kudu seneng karo keluar. Ibu nggih, walaupun kula dereng tapi kan ngilmu muga-muga ya cepet-cepet ketularan pengantin anyar. Allahumma. Bapak kaja melu amin bong melu dadi pengantin anyar maning jenengan. Malah bapak amin ngeten niku jare ben ketularan dadi pengantin anyar lho. Wis muga-muga keluargane sakinah mawaddah rahmah, anak-anak sing saleh salihah. Allahumma. Walaupun petani nang sawah ya tetep jiwanya jiwa santri yo ngaji dimanapun tempat ya kaya njeng sunan, ora kudu masjid, ora kudu nang TPQ, ora kudu nang acara ngeten niki. Ngeten niki nek kober lho ngibadah, kerja yang ngibadah Bu, mengsawa yang ngibadah, ngaji yang ngibadah. Lho ndarani api karo tangga yang ibadah, nyeneng na bojo yang ngibadah, ngeroki bojo yang ibadah, nutuki bojo ya tegese mijeti bojone yo ngibadah. Ana muamalah kula jenengan ngibadah secara perbuatan kula jenengan dalam berumah tangga niku ibadah. Gawe lega atine wong liya yang ibadah wong sunahe Kanjeng. Man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa wong yang nglakoni sunnahku kata Nabi faqad ahabani, tak senengi. Sapa sing tak senengi kata Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah. Dadi besok nang swarga bareng-bareng karo Kanjeng. Akhlake Kanjeng Nabi api karo bojo, ngundang bojo dengan sebutan yang indah, Dek, Bu, Mama, Papa. Mau iya ngerteng wadah selintang napa Bu ngundangi bapak kalian jenengan? Mae biunge. Oh, biunge. Yung biung. Iya, yung kopi yung. Itu kan. Iser panggilan kasih sayang. Loh, sunah Nabi bersama istri Kanjeng Nabi niku sepele tapi niki penting, yaitu perkara ngunjuk. Sepele tapi penting, termasuk sunah Kanjeng Nabi. Sunah Kanjeng Nabi pegang minuman niku pakai tangan kanan lenggah, ndonga bismillahirrahmanirrahim. Syukur-syukur ndonga sing jangkep, Allahumma barik lana fi ma razaq wa qina azab. Alhamdulillah. Contoh, jadi niki contoh Bu nggih. Lah malih sunah Kanjeng Nabi dan istri niku Sayyidah Aisyah mencari bekas yang diunjuk oleh Kanjeng Nabi. Sepele tapi sunah Kanjeng Nabi Bu. Karena sunnah ada 3. Nomor 1 sunnah kauliyah, nomor 2 sunnah fi'liyah, nomor 3 sunnah takririyah. Napa niku masulin? Nomor 1 sunnah kauliyah, pangandikane Kanjeng Nabi.
Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu wa mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sapa wong iman pangeran karo dina akhir falyukrim jarahu mulyakna tangga teparo falyukrim dhaifahu mulyakna tamu tamune. Niku pangendikan Nabi yang mulyakna tangga mulyakna tamu sunahe Kanjeng wong sesuai dengan pangandikane Kanjeng Nabi. Sunah Nabi nomor 2 fi'liyah perbuatan Kanjeng Nabi minum contohnya minum Kanjeng Nabi minum niku lenggah ngunjung niku lenggah pakai tangan kan kanan dungo bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik fi marozang wa qina azab minum contoh. Tapi nek minum Kanjeng Nabi ngaten bismillahirrahmanirrahim minum ya alhamdulillah alhamdulillah. Dadi 3 kali teguk mboten nopo glek mboten sunah Nabi niku glek alhamdulillah glek niku sunah Kanjeng Nabi bersama istrinya Sayyidah Aisyah itu mencari bekas yang diminum bekas Kanjeng Nabi. Ini sunnah Nabi dan istrinya Bu. Mulane hubungan rumah tangga harmonis ngaten niku kaya keluargane Kanjeng Nabi. Nek wong wadon siki wis ora ketika minum berdua karo bojo mesti ndadak takon. Mas, apa? Barengan ya Mas? Ya, so gelas berdua. Takon, ndadak takon. Bekasmu sing ndi Mas? Sing kiye? Takone gara-gara nopo? Nyongkene bae. Lah nang apa sih Dek? Mergane bekas jigongmu. Nah niku. Sedangkan Kanjeng Nabi dan istrinya itu minum di bekas yang sama, mergane istri ngalah barokah suami Allahumma juga dalam rangka mengharmoniskan hubungan rumah tangga makan sepiring berdua, minum segelas berdua. Nggih. Nomor 3 yang namanya sunnah takririyah, bukan perbuatan Nabi, bukan pengantikan Nabi, tapi disetujui oleh Kanjeng Nabi. Barokah kenal karo Kanjeng Nabi, barokah ngaji muludan napa man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wong yang mengagungkan kelahirane Kanjeng Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mangka mendapatkan syafaate Kanjeng. Isine wong muludan ana 4 siji kumpul-kumpul sampun nggih kumpul sampun. Nomor 2 ana panganane sampun wis ana panganane. Nomor 3 diwacana Quran sampun nomor 4 diwacana Al-Barzanji, diwacana Maulid Tiba, diwacana Simtuturor, diwacana sholawat datang Kanjeng, memuji Kanjeng. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta ikasiru wa ghali anta misbah usuduri ya habibi ya Muhammad ya arusal hafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah asyraqal badru alaina fakatafat binahul budur mithla husnik ma ra'aina qattu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun
anta iksiru wa ghali anta misbahus sudari ya habibi ya arusal habi qaili ya muhayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunggu sapu jagat sareng itu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah Rabbil. Acara terakhir panitia ingkang pareng mimpin donga Mbah Yai nggih. Pripun? Teras mawon Mbah Yai nggih. Kula sing donga jenengan sing ngamini. Mergane kula mung lantaran donga sing landhep dongane panjenengan sami. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Monggo. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina syafina wa tahrina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana wa zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma diqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma diqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma diqaumi fa innahum la ya'lamun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana hab lana minas shalihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha min jamil hajat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tutahhiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tubalighuna biha min khairi hayat wa abadal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fid jasadina wa barakatan bi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wa lamdal hisab. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Lepat kula pangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Semoga-moga barokah turun buatan Pak Kapolsek. Tansah kula hormati Pandar Ramil ingkang mewakili tansah kula hormati seluruhnya jajaran pemerintah yang saya hormati. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.